hijau saking kawasan desa Cerpik kecamatan Grogol ingkang kabawa ing Lalandan Kabupaten Kediri. Monika Jagrani dening para kadang putra Hadit Trangga Prasono kaprajita. Jinondro saking mantra kepeloran yen jinondro kadya lintah bima sekti. Jagraning dening para kadang putra tiba aswan pepundhen dewa lumputra bapa priwo. Tantomo dimolo putra lumaksara magita ing baris bayak bayak siap siaga. Yeah!
Utangnya lah kangen kira.
aku kowe rondo manis sing tak sayang. Dodol turut dalan dodol garut lan pembawaan kowe lapis ganti pinggang odol odol kali kota. Deso sing penting dadi lan duweni tresno nyatane kowe lunga tanpa pamit tanpa kondo bawa biyungku tomakane wong loro wis melayang kebo sapi kabeh ilang kanggo mangan odol-odol tali kota. Jarene kowe kerso nanti anakku bocah desa sing penting dadi lan duweni tresno nyatane kowe lunga ora pamit ora kondo bapa biyungku tomakane loro oma sama wis melayang kebo sapi kabeh ilang kanggo mangan odol-odol tali kota. Yeah, yeah.
Thank you.
Alright.